Jumpa. Mas Bogel, ibu ngersake lagune garwane wong liya. Kidung Srina Tokas Maran manis sehat gukati suka apa melu suka diblesekne you and me tapi sinar wanging netra suwe hanga ngani daramaning lara pranti solae taman uyo nora ana sada yen ra temu sira wong maneh nimas manis nyoto kangkar yokas kunjuk atur pepundhen kula Bapak Sriyana ngaturaken wilujeng siang sugeng lelenggahan sinambing laras campur sari jelas nada sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu Bagus, papuja
wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen rapi somari ya mung tutik kan bisa nambani nyarengi anggenipun para lenggah ngrapi dahar Dik Tutik. Nggih Kang Mas. Iki diaturke sing alus-alus sik. Engko terus bar iki diwalik ning sing gumyak. Nggih. Tan kantun kagem keluarga besar saking Purwodadi, ugi keluarga besar saking Gombong. Iki tanggaku dhewe. Dadi aku ning kene ora nampa bayaran. Tenane. Tenan aku kene nyambut gawe karo ngene Mbak Yanti karo Mas Karno iki. Ya ora dulurku dhewe. Ora nampa bayaran sing nampa mama. Wis di TF kok. Oh alah berarti entek. Anggo wisan. Ayo Cah ayo. Aja semelang Diajeng Tutik garwanipun ingsun wong ayu dalam Kang Mas Bokel nganti sewindu sliramu kuwi ninggalke pun Kakang lunga tanpa pamit saiki awake dhewe wis ketemu meneh ya wong ayu inggih Kang Mas andung katresnan mulane tresnaku marang sliramu kuwi jan-jane sundul ing langit wong ayu tenane lho Kang Mas tak upamane sliramu kuwi kembang wong ayu sampean dadi apane Kang aku kan dadi kumbange heeh saumpama sliramu ki rembulan wong ayu nggih pripun pun Kakang kan bakal dadi lintange diajeng Tutik dalem sliramu kira-kira ngersake apa pupuk pepanggihan karo pun Kakang kula ngersake omah mewah Kang Mas yen mung omah mewah tak pinangkani wong ayu waton sliramu ora ngersake tumuruning lintang karo rembulan tak pinangkani wong ayu sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku yo wong ayu Pasendhen saka Boyolali. Rebakmu Dik kaya mau dodol es to, Dik. Tes. Wong rebak kok no. Kuwi arep ngajak geseh lagi anyak. Angro. Buka siti selululu. Bayanganmu ngeri
Ayo pengendang nom iki ngene iki kok dadak kowe iki ngrasani. Pengendange bagus men, mandek sanggon-nggon. Bagus kowe iki nek disawang karo tari iki bebasan Janaka kok. Janaka beri-beri. Wes. Nek nangis iki apa? Apa rumangsamu? Wes aja gosip. Kalau. Nyata yoga-yoga rombongan iki ki. Piye? Apa kuwi? Oh, aku ora ngerti aku. Kuwi basa Papua Nugini. Lah iya. Wes sik meneng kok. Gragot nggih Bu nggih wis jinak kula. Kok kaya wedi-wedi piye. Niki sing goblong Mas. Nggih. Oh Purwodadi. Purwodadi. Nggih. Ning ngopo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku ronto-ronto Gustiku kula nyuwun ngapura. jelas nada iki yo.
tega. Ora tega aku, Mas. Sik, hae alon-alon, Mas. Ya Allah, ayo. Aku napa sampean sing lebokke? Aku, oke. Masih bareng-bareng lebokne. Aduh. Neng apa sliramu